Mung golek-golek perkara sampean. Nek pancen Janaka diluputke nggone Palakrama karo Dasanala tanpa palilah Paduka Diguru. Kenging menapa anggenipun ngurus perkarane kok nembe sak mangke ya. Biyen-biyen ki dawuh apa? Wah sing rembak pun Kakang mboten rujuk. Menawi mboten rujuk Kakang Narada ulun paringi kamardikan. Lho. Kamardikan tos pundi? Menawi rujuk kalian kula atur lenggah wonten mriki wadine mboten condong mboten cocok. Mboten gurunan penggalih andika Kakang saged ninggalaken kayang. Oh ngaten to nggih yen pamit. Kados pundi Rama Pukulun? Wanarada jengkar mboten wurunga badhe bebarang wiranging dewa. Yen kena ripin aturana bali wadine Banda kaleni ulun paringi purba wasesa. Ulun inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit Pukulun. Unging kadang rumam patet kambil kading ana rondo menyang sendang medak-medok nyangking mendong manuk podang mencok neng apa-apa gedang lucu iwa hengke mudung Kyai Duda ngumbah gadung kepleset ke Durga kula Pukulun kanggo sawetara wektu Yayi Permoni ulun lilani lungguh ana ing kayangan Jonggring Saloka njajari lenggah ulun tobat mapan menika ingkang kula anti-anti Pukulun. Iya Durga ya aja banter-banter. Injih. Ngestaken dawuh Paduka Pukulun persasat ulam munggu ing rampadan sarah munggu ing lautan sumangga anggen Paduka murba dhateng Pandurga. Iya Permoni iya. Nanging kang prayitna ngati-ati samangsa wis bisa pegat Dresanala kelawan Kaki Harjuna saka panguwasaning Bathara Brama. Nuwun injih ngestaken dawuh Pukulun. Ayo Betari Pramuni. Dewa Sukata marang kang sureng perang utami arum-arum
pragenjang pak wong bu bolong. Larep dadi apa kayangan Jungkring Salaka dina iki ya? Dituturi bener ditamplek. Wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Haji Guru penjal kok ngaten Adia. Bathara Narada ora arep melu kebo gupak mundhak kecipratan letuh. Ora ning gunane aku nunggu ning kayangan. Ora wurung dadi dewa ning cak slingkuh. Lawang medhon yang mati apa to aku dadi dewane kaya ngene ora kuat aku.
iki lagu entek-entek nduk teruske aja di ndak kualat sing kualat apane nek ora dimboi awane kualat ya bener kan dammu pisan kas Nduk lali sumber ketriwasan ketungen aja nganti ngawur lho lho kuwi do ngelingke aja nganti do gawe tuna ngono ya iya ya mak iya etungen aja nganti ngawur aja digebuk rata iya ya mak iya ngerti aku nek kira-kira ming tengok-tengok aja dikeki etak-etak tertutuk-tutuk kendang ayo Buyatmi nyuwun tulung kok gerak-gerak ya yane ayo aja ndak kuwalat alah nek kowe ra malati lah iya bener kandamu dingaren apik men bengi iki suarane lali sumber gayeng giyak hebat ora umum Nduk ora umum bengi iki sing rawuh mbludak iya mak iya persajan wae aku iso mayang iki wis pira-pira merga watukku gigil iya anggere muni sekecap wis kudu watuk wis seminggu mula nek ana kuranging swara nyuwun pangapura sing gedhe iya bengi iki matur nembah nuwun ngunjukake puji syukur ngarsaning Allah Subhanahu wa taala ya mak dene Gusti ingkang murba jagat iki wis kepareng terang paring terang najan udan mau awan mau sore nanging iki terang glintang wah hebat banget lan uga ingkang winanting pakurmatan panjenengan ingkang mengku bawah Kabupaten Trenggalek pepundhenku ingkang minulya Bapak Bupati so Ibu so Muspida ing Kabupaten Trenggalek setap kabeh PNPM wiwit pusat nganti provinsi lan daerah ing Kabupaten Trenggalek ya mak ya iki Nduk sosialisasi program nasional pemberdayaan masyarakat najan mau ngarep wis diaturake ngandar-andar ngendukur nanging ngolopo mbok menawa ana sing rawuh keri lan uga ingkang durung sempat urung kober midhangetake radio pamarentah ing Kabupaten Trenggalek mak sejatine ngene ya Nduk wayangan ning bengi iki pancen program
saka PNPM nggone bakal mensosialisasikan program iki. PNPM sing diarani PNPM generasi ki apa to, Mak? Lah, program nasional pemberdayaan masyarakat sing diarani generasi iki lho, Nduk. Tujuane ora liya mung babagan kesehatan lan kecerdasan kanggo mbantu warga masyarakat utamane sing kurang mampu supaya masa depane luwih becik kanthi cara budidaya sehate ibu lan anak utawa ibu lan putrane lan uga maringi pendidikan dasar ingkang cukup kanggone generasi bangsa iki. Ngono, Mak. Mula yo ngger program iki ora baen-baen merga sing diajab para warga masyarakat tetep dadi subyeke. Aja mung dadi objek kaya ingkang wis kangendikake ngarep, kudu cancut gumregut goleki kekurangane dhewe lan goleki apa butuhe. Apa kendala-kendala lan kesulitane kabeh diatasi bebarengan karo warga masyarakat. Terus diaturake menyang pihak PNPM kanthi proposal mengko bakal diparingi dana ingkang wujud bantuan ing piguna banget tumraping bebrayan masyarakat lan utamane warga kang kurang mampu. Ngono ya, Mak. Mulai padha digoleki hambatan-hambatane lan probleme apa digoleki bareng-bareng. Ngono ya, Mak. Kejaba saka iku, Nduk, sing rumangsa dadi wong tuwa ya bapak ya ibu wiwit dina iki padha tumandang diajak wong tuwa mau dadi wong tuwa kang super. Tegese sukses lan perhatian. Oh, super ki sune sukses, per iki perhatian. Lah carane, Mak, supaya sukses kuwi lambarane ana 5. Supaya awake dhewe dadi wong tuwa sing sukses, siji kudu bisa momong anak lan bina rumah tangga kanthi tumemen. Angka 2 kudu bisa ngrampungi masalah. Oh, dadi nek wis wani dadi wong tuwek kuwi kudu bisa ngrampungi masalah. Iya, ya masalah ing kulawarga. Banjur sing angka 3 dadi wong tuwa kudu bisa dadi andalaning kulawarga. Ngono. Sing angka 4 wong tuwa kuwi kudu kuat mentale. Ngono, lan kudu tahan banting. Ora eneng wong tuwa ngger anake sambat ngono wong tuane terus lara, terus pikirane cupet, ora kena, Nduk. Sing kudu siap mental merga majuning generasi penerus gumantung ana wong tuwa uga ya kuwi wong tuwa sing super. Sing angka 5 supaya dadi wong tuwa sing super kudu tansah budidaya saapik-apike kanggo kulawarga. Berusaha yang sebaik-baiknya demi keluarga. Ngono. Lah supaya bisa dadi wong tuwa sing super kuwi apa ora eneng dasare? Enek kuncine, Nduk. Kuncine ya ana 3. Kuncine dadi wong tuwa super ki 3. Siji, ngrawat kehamilan ibu. Oh, dadi nek bojone meteng, bojone mbobot ki kudu dirawat, kudu diopeni, upamane pangopene. Priksa menyang bidan kaping 4 saora-orane. Ngono. Banjur ngunjuk PLV, zat besi. Banjur nek nglairke kudu dibantu nganggo bidan utawa dokter. Aja dukun bayi. Ngono, Mak. Lah nek ngono apa dukun bayi kelek ya ora elek. Kena nganggo dukun bayi nanging kudu didampingi nganggo bidan utawa dokter. Ngono. Aja tiru karo mburiku sing gampang sing ngender. Kuwi mbiyen dukun bayi ning lak jaman Jomejujo mbiyen. Saiki mau utawa wingi aku wis masak nusup ing desa ngadesa ing Kabupaten Trenggalek kene aku kepethuk karo para ibu-ibu kabeh padha ngendika nek saiki wis arang-arang dukun bayi. Oh ngono. Mergo saiki jamane wis maju. Apa-apa wis sarwa nganggo medis. Ngono, Mak. Banjur nek ngrawat
Sabubare padha babaran jroning 40 dina kuwi kudu sing ati-ati. Lah nek kunci sing angka 2, kunci super ngrawat bocah. Siji bocah umur 12 sasi mudhun kuwi kudu diimunisasi genep. Nek bocah umur 12 sasi mudhun, bobote bayi ya kudu tambah. Ora kok diimunisasi ya dipakani enak barang bobote malah susut. Ora kena kudu mundhak. Banjur bocah umur 5 nganti 59 sasi kudu diwenehi vitamin A setahun kaping pindho. Oh ngono mak. Banjur bocah balita kudu ditimbang abjek ing saben sasine. Oh ngono. Sing ditimbangke iki mung bayi to mak. Mboke ora. Ya mboke kala mangsa kenek. Lah nek bapake ya perlu ditimbangke. Mbok menawa tambah abot sebagian. Ngono. Banjur kunci sing angka 3 kunci super usia wajib belajar lagi baku nduk. Upamane bocah umur 6 tahun munggah kuwi kudu sekolah, ora kenek ora. Zaman saiki bocah umur 6 tahun munggah mau tidak mau gelem ora gelem purun mboten purun kedah sekolah. Oh iya tak estokke. Kapindhone ora mung kudu gelem sekolah tok ning kudu sregep mlebu. Lah iki sing abot nggon kene iki. Gelem sekolah tok ning banjur ora sregep kuwi ya ora ning gunane. Kudu sregep. Oh ngono. Banjur nek lulus kudu neruske menyang jenjang sing luwih dhuwur ya kuwi SMP lan sing sak derajat. Ngono mak. Sing pungkasan sregep mlebu ora tau lowong. Oh iya ya mak iya mulane aku melu bungah dene bengi iki aku ingkang dikalungi sampur dipercaya dening PNPM lan uga Yayasan Lontar saka ing Jakarta uga saka ing daerah supaya aku mbabar kelir ana ing Kabupaten Trenggalek. Wah ngaturake panuwun marang pemerintah daerah sing wis ngajangi pagelaran iki. Ora nyono ora ngira dene kaya ngene dadine nduk. Iki merga saka pambudidayane uga sedulur-sedulurku pedalangan ingkang ana ing Pepadi Kabupaten Trenggalek. Wah, Kabupaten Trenggalek ya ana pepadine. Hebat. Diketuani dening pepundenku pendhane Bapak Lamuji. Lan uga aku dibiyantu karo kadangku pendhane Bapak Dalang Lukito sak putrane Dek Anung. Ingkang ugi para kadang-kadang pedalangan liyane cancut gumregut nggone mbiyantu awake dhewe supaya bisa sukses nggone pentas dalam rangka PNPN ana ing Kabupaten Trenggalek. Iya ya mak iya. Nduk, bengi iki brungkat kimpul sak oyot-oyote. Kabeh saka Surakarta Hadiningrat. Najan adate aku ki nek sowan ning Galek mesti dicepaki kagungane pepundenku Bapak Lukito gamelan wayang nek iki saka keparenge sing ngragati iki digawakake saka Surakarta Hadiningrat. Ngono. Dasare paringi terang biyuh-biyuh sing rawuh banyu mili. Iya. Para pejabat kabeh nganti teko tingkat kecamatan lan tingkat desa kepareng rawuh kabeh nduk ngaturake panuwun lan sapa uga sing kepareng ngrawuhi saka ing Jakarta utamane pepundenku ingkang minantu pakurmatan Bapak Sujana saka World Bank sing wis medhar sabda ngarep mau. Wah jan ora ukur piyayi pintere ora elok. Iya mak kuwi piyayi Bandung mbok menawa ora pati paseh basa Jawa ning nek wayang mudeng sebabe gelem ngragati. Ora mung Pak Sujana nanging uga Mr. Scott saka World Bank kuwi daleme saka New York. Oh Mbah Scott. Terus apa meneh nduk? Iki sing wingi ya melu terjun yang Karang Pedesan saka Lontar panjenengane Mr. John McLean. Oh John Megelke McLean kok. Uga Mbak Emi saka World Bank
nang iku PNPM, Nduk. Wah, matur panuwun. Lan panjenengane ingkang tansah mayungi mayangkara sakmutuhe lahir batin. Sapa panjenengane Mbak Kitsi Emerson lan Mas Wakidi Dwija Martono. Ora lali kadangku Ki Prapto panuju saka ing kutha Jakarta kuwi kulino ana ing layar kaca yen acara Cempala utawa Cempala karo pepundenmu Bapak Sudarko Prawiroyuda nek TV nasional kae Ki Prapto panuju ya kae mau sing arep mau sing interaktif. Wah matur sembah nuwun bener Bapak Sujana Debuyuti bidang penanggulangan kemiskinan. Wah ora umum nggone ngajangi pagelaran iki, Nduk. Iya, kabeh disengkuyung dening kanca-kanca sing tak sebut kabeh mau uga saka ing Jepang, saka ngendi-endi. Uga benerane Bapak Mas Sarwanto, uga kadangku PNPM saka ing Kabupaten Trenggalek, benerane Bapak Anwar. Lan uga ora lali kadang staf kabeh ngaturake panuwun, Mak. Ayo, Nduk, kanggo mbuka wiwara pepadang iki ngiras pantes seneng-seneng pungon iking wulan sura ing sasi Muharram becik ayo padha kanggo lek-lekan ngono. Heeh. Tak dongak-dongake sing betah melek nganti purnaning pagelaran iki, kundure tak dongak-dongake bagas kewarasan, akeh rejekine, enggal mundhaka pangkate. Allahumma. Sing ora betah melek iki mengko ndang kondur sadurunge rampung, tak dongak-dongake muga-muga tambah anake. Matur sembah nuwun. Ayo nganggo lelagon dhisik kanggo methuk kanca-kanca aku tak nyuwun suarane. Genduk sing bengi iki dadi mastere sapa? Gandeng iki perkara ibu hamil ora baen-baen, Nduk. Tak rewangi aku sowan yang Trenggalek nggawa sinden meteng. Sing endi sisih tengenku iki? Ayo turuk. Tok tok tok. Oh, tok tok tok. Tok tok. Ya lah nger. Wis betenteng kaya ngono kok isik golek duit. Niki nyambi tirakat to, Pakde. Oh, Pakde denggelmu mlocot ora. Aku padha-padha nek diceluk Pakde ngono kok seri. Nggih. Asmane sinten, Wuk? Jenenge sapa, Nak? Kula Eka. Eka. Nggih. Oh. Eka, jeneng kok Eka. Kaya bis Surabayanan. Asri. Duh Eka. Saka ngendi asline, Wuk? Saking Kebumen. Oh, Kebumen kaya kowe lah Banyumas. Nggih. Ya, Mbak Kayune saka Banyumas ya. Ora suwe maning Mbak Kayune bakal ndoboli. Nggih niki sedilit maning ngajeng ndoboli. Ndoboli kok bayi ndoboli nek wong kono. Duh. Bojone Rika Mbak Kayune nang omah maring omah. Nggih nang omah tak tinggal dewek. Tinggal dewek nang omah. Nggih. Ya bayangne wae bojone Mbak Kayune nang omah obor-obor congor. Alah nggih wong daenge mun tak tinggali nggih. Heeh. Pun obor-obor congor dewek teng mriko. Obor-obor congor udut. Nek wong kono nek ngarani udut ki obor-obor congor. Lah kaya kowe lah Mbak Kayune ayune kaya kowe lah ditimplik malah ngepir. Ditimplik ngepir ki disusul malah ndokar. Lho, wong kono ki aneh nek omong kok. Lah kuwi wong rada Tegal kono. Mbak Kayune ditimplik malah ngepir kuwi disusul malah ndokar. Ngono. Wah, dodo. Mbak Kayune Ika. Nggih. Heeh, sekolah maning. Nggih. Pendidikan perlu Mbak Kayune. Nggih. Nang endi sih? Teng ISIS. Sekolah ISIS. Nggih. Institut Seni Indonesia Surakarta. api jurusan
Karawitan ning kula nyambi meteng. Oh. Urung lulus nek wis dedel duel kok. Ya kuwi bibit unggul. Wah, duh Jan. Iki calone ketoke reden. Lho Ika. Nggih, Pak De. Cita-cita ingin menjadi Jadi seniman. seniwati yang handal. Nggih. Tingkat ora mung regional, ora mung nasional, nanging internasional, ya. Nggih. Kaya Mbak Kesi. Nggih. Yo ndang doboli. Lanjeng ra ampun mlethek dewek mboten usah disusu. Oh, lambene kok mbenjing mlethek dewek iki apa? Kok tembungmu kok mlethek dewek iki piye? Nggih maksudnya metu dewek ngaten niku lho. Oh, bajine metu dewek. Iya, ya kudu coben nganggo ibu bidan ya. Nggih. Oh, terus diimunisasi saiki diobati. Nggih. Dijaga kesehatane. Nggih. Mangan sak mangan aja sing nganggo panganan mengandung panas-panas. Nggih. Wong meteng ora kenek, duren Nggih. iwak wedhus, nanas Nggih. ora kenek. Nggih. Mangan sing anyep-anyep, Nggih. linggis. Nggih. Kok anyep-anyep kok linggis. Ika wah jan bocah kok kaya ngono. Wis pirang sasi, Nduk? Pun gangsal, Pak De. Wah, yes. Engko gek 6 7 8 9 10 dina metu jabang bayi. Cita-cita putri kakung. Nek pengine nggih kakung. Oh, pengine lanang nek dikek wedok ora nampik, ya ta? Nggih, sami mawon. Wedok nek ayu kaya mboke, nek bagus kaya Bapake. oh, bapak tak kira kaya dalange, wah justru ora. Bar ngarani kaya aku no malah plathok kowe. Ya Nduk, ora apa-apa, lanang wedok padha wae. Kowe kudu nuntun karo sinden-sinden liyane sing urung iso meteng. Kados sinten? Apa enek kene? Enek ning rasa tak sebut engko wae. Engko ndak lara atine. Ketoke wis sedakep wae wonge. Kuwi wis mbayangke kuwi, ndah niya nek iso kaya Ika kuwi, ndah seneng. Iya. Ika? Nggih. Nembang ya, Ngger? Nggih. Ya bawa, kaya ngapa bawane wong meteng iki? Apa dawa galur apa megap-megap? Nggih pun sithik megap-megap. Ora apa-apa. Nyuwun pelok mawon Ya nggih. pelok kaya kowe. Pelok lan bawa. Nggih. Panggur mawon ngene Bupati. Pangkur mawon. Omonganmu lho. Pangkur mawon. Ning wong metengi nek didandani kok ya luwes ya. Wah. Luwes pating blenduk-blenduk ketemu. Ya wong kowe wong meteng saiki iki aku ki ngalem ki apa enenge ya, Nduk. Nek kaya ngono ki coba to. Kowe iki nek dibandingke karo wong kono-kono kae. Kae kok ora meteng wae ting pentelot kaya ngono. Kae iki ora meteng kae iki. Kae iki wis jempo. Kae sing kono loro gedhi-gedhi kae wis poel. Oh, ora meteng wae kok ngono. Ayo, bawa nggih. Rina saya rasa dan megap-megap Pak De, mboten napa-napa nggih. Ora apa-apa no golekne pangan anak. Kuwi sing ning jero weteng iki batinan ibuke iki ngopo. Mesti ngono kuwi ya. Lah niki ngitik-itik terus kok Yo malah ngitik-itik. Akhirnya sing ngitik-itik Pak. Mboten masa teng mriki. Myong
Suwe-suwe cek cengkokmu kaya wong dibelok. Tanggaku ki dibelok anggere jam 2 wengi ya ngono kuwi. Hei. Dibelok niku napa? Oh, ora mudeng nek cah saiki. Dibelok nek wong rada edan kae lak dibelok sikile nganggo wit randu. Nek ta, ben ora obah ben ora mlayu ning ndi-ndi. Oh, dipasung. Welas tenanan. Sak keken kan. Kayak kaya ngono. Kudune iki ning omah lumah-lumah kayak malah disabuhi kenceng kaya ngono. Oh, lah justru nek teng omah ping lumah-lumah niku malah krasa abot ngoten niku. Oh, ya carane enteng piye ya? Disangga bebarengan. Barengan opo? Yo. Yen wis keplekiken Pak De. Keplekiken kok ulu kok karepmu lho. Golek sandang pangan kok sambat ae. Ayo. Yen wis rina enggal ratri kang Iki kena kanggo contoh sewijining ibu hamil yang sehat. Kok ngono? Lah coba nek ora sehat apa kuat wong bobot 5 sasi wis minting-minting kaya ngono kok ijik nyandang kaya ngono isik nyambut gawe pirang-pirang bengi. Oh iya ya Mak, iya nek dipikir coba wong melek ki rekoso. Dasare lungguh kaya ngono kuwi sewengi muput ora entuk obah, ora entuk medun. Ora entuk neng buri. Oh, berat kandhane kok. Mula aja disepelekke ndak kuwalat. Iya. Jangan menyepelekan aku loh. Ora. Kualat. Ayo, wah. Meteng ayo terus Nduk. Mong sliramu Langgami Nduk. Nanging aku tansah nyeranti
Yo. Aneng jejantongku janjine matur nuwun wis lumayan sesuk enek sing kena nggo tuku susu saka PNPM kowe entuk bantuan Nduk nggo tuku popok sesuk nek lahir ngabari aku ya anakmu tak wae lungsur aku nggo dienggo ra apik kae. Nyuwun gungan kalian kadang kula pendanipun Mbak Keci Emerson larase pelok terus. Ning lali ler ae. Matur nuwun, aduh. Excuse me, Miss Keci, good night. Sugeng dalu bujange. Nah. Duh malah sugeng dalu ya. Matur nuwun wah basa Jawinipun kok nggih paseh. Ora mung basa Jawa ngoko krama inggil klebu basa wayang mudeng. Dos pundi Mbak Keci rawuh dateng Tenggalek? Lah nggih niki kula nembe mawon niki nggih wonten Trenggalek, kula nggih heran bujange. Napa? Kok priyanten wonten Trenggalek remen sanget kalian wayang nggih. Wah, remen Mendukung kesenian Jawi. mendukung sanget. Nggih. Saya menawi panjenengan tanggapaken malih wonten mriki. Remen sanget. Penontonipun kathah sanget. Kathah to? Nggih, kathah Aduh, sanget. matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Mah niki nggih namung ugi sawetawis saking ugi budidaya panjenengan ugi anggenipun Cancut Taliwondo mbiyantu dhateng lestarinipun pagelaran wayang kulit nyatanipun lewat PNPN Program Nasional Pemberdayaan Masyarakat panjenengan lan lontar ing Jakarta sami-sami nyengkuyung hateking pembangunan ing babagan kabudayan utaminipun wayang kulit ngeten. Matur nuwun. Nggih, Mbak. Kula badhe ngaturaken panyuwun dhateng Bapak Bupati. Sampun diparingi napa kemawon matur nuwun sanget kalian Pak Lamuji niku, Nggih, Pak nggih. Lugito, Wih, Pak nggih. Bambang. Wah nggih maturaken Matur nuwun panuwun. sanget. Tur Mbah Marno sewalipun boten hujan. Matur nuwun sanget pangestunipun Pak Marno. Aja tindak kuwala. Ora malah ati. Opahe digawa dhewe. Dodo nggih Mbak Kalau Keci Emerson, nggih. kalau wau Jawa terus sanget. Kalau nggih kuatos nanging kula SMS Pak Marno. Nggih. Nyuwun pangestu, nyuwun bantuan Nggih. Pak Marno nggih. Bapak niku nek nolak udan niku gampil. Napa nggih? Nuwun sewu anggere kathoke nglebet niku diuncalke teng gendeng. Niku terus Napa terang. Apa ya enek udan karo ora iki gaweane Gusti Allah kok. Bujange Dalem badhe ngaturi pirsa nggih. guru kula saking Amerika Nggih.
Nggih, aslinipun saking Trenggalek mriki. Sinten Mbak Yu? Pak Harjito. Oh, Pak Harjito menika. Nggih, dados Aslinipun saking Trenggalek. nggih sinten mawon ingkang saking Amerika ingkang saged nabuh napa wonten pengetahuan tentang kerawitan nggih saking Pak Harjito Matur saking nuwun Trenggalek. seluruh kadang Amerika pandai nabuh berkat orang dari Trenggalek, tepuk tangan. Kuwi tenan ning kono wis terkenal banget sak negara Amerika Serikat. Priyantun saka Trenggalek asmane Pak Harjito kuwi menelurkan pirang-pirang seniman karawitan oneng wewengkon Amerika Serikat. Kuwi saka pakaryaning putra daerah Trenggalek. Klebet panjenengan siswanipun, Mbak? Nggih, Pak Nggih, Harjito wah, menika hebat. ahli rebab gendang napa mawon wonten Amerika. Kados pundi para warga masyarakat Trenggalek anggenipun pitados, anggenipun percaya yen boten wonten buktinipun. Buktine apa? Kula aturi mbuktekaken kesagetan ngendang panjenengan ingkang mulang priyantun Trenggalek. Cobi. Kula aturi ngendang. Ya, monggo. Monggo ngasta kendang. Iki mumpung ana piyayi Amerika ning uga ana piyayi saka Jerman. Ketoke piyayi saka Jerman kuwi ana gandeng cenenge karo babon Tulungagung. Oh ngono. Dia adalah Mr. Tuan Ambeien. Tuan Ambeien sapa? Mas Rainer Krut. Kuwi bojone Casey jenenge Rainer Crut. Nyuwun tulung Mas Rainer kula aturi gender sinom kemawon. Gampil. Sinom harus mau, sinom harus mau. Harus mau. Sing nyinden wedokan anu bojone. Mbak Casey. Nah, nggo tamba kangen sing wedok nyinden, sing lanang gender. Nggih menika para sederek bojonipun Casey, naminipun Rainer Crut. Menika bapakipun nggih saking Jerman, asli Jerman. Asmanipun Tuan Rutol. Mila rikala mantenanipun Casey wonten Tulungagung, wah remen sanget kula ketemu kalian bapa maratuwanipun Casey. Langsung kula salami. Ayo, piye kabare, Tol? Kalau Rutol. De matur nuwun monggo. Delok ayo Casey. Aja padu to. Ngagek ketemu rong dina mau ning ngebise mesrane ra jamak ya. Iki upama Mas Renner iki kowe ta dhuwurine terus Casey iki. Aku tak nyinden dulu ya Tuan. Aku tak pergi dulu ya Tuan. Menek. Ayo Kes. Halo Pak. Komentar dhisik. Piye kangen ora karo bojomu? Nggih, kangen Pak. Piye? Apa yang sudah Anda lakukan? Nggih niku rahasia kula to. Jenengan ora takon-takon. Lho tegese iki wis nyang endi, nyang kutha ngendi wae rak yo ngono. Nggih, sampun dolan-dolan, Pak. Wah, layan ning gonceng ketapel, wah. Anggere numpak pit motor ning nggon kuwe Casey iki bonceng kok ning cengel. Dadi nek digoncengi kaya angkrok, guys. Nggih pun ngelek-ngelek kula kalih bojo kula to, Pak. Ora ngelek-elek. Piye? Napa? Aku ora ngelek-elek, Nduk. Itulah pasangan yang ideal. Ideal ayo. Guys. Halo. Sinom, aku ora ngerti genderane bojomu. Sinom apa owner kambang, Mas? Oh, lah wong suwera awor kok dadak mbok tari. Ya wes, sinom nek no. Ya, sinom. Inilah pengendar dari Jerman dan pengendang dari Amerika Serikat, pesinden dari Kamerun. Alah, lek kula dalu niki kalih Pak Purwo mboten kula protes. Pancen tiyang niki kan seneng mboten keturutan nggih ngoten iki. Oh, wah. Tak keturutan ya. Tenang Mas Renner, tenang.
Mas Renter mboten ngerti blas ngoten niku. Oh, ora ngerti ya. Ayo. Tepuk tangan dulu, hebat. Jos. Wah, kendiangane kemlinting ngono. Genderane jan wah le mulek. Anggere genter karo nyawang bojone karo no. Lewangun. Iya guys, bojomu kok ngono piye? Mboten komentar kula, Pak. Nah, wah, kacamatanya itu wah bukan main ya. Tinggal di Indonesia ya Mas Renner ya. Jangan kembali ke Jerman lagi. Bojomu ndak dipangan codot ngono. Nang kene wae, ayo. Coba nek lelakon kaya ngene iki kowe ora kewirangan kowe. Piye, Mak? Lah coba wis. Anung barang kuwi karo kendhangamu apik dinung. Piye wong Anung ora tau ngendang kok coba kok Piyayi Putri lho kuwi astane kaya ngono. Iso kita kiblaki. Kok ya ngerti ya. Karo diselani dotit. Tulilut. Ayo guys. No. Kepati hamba suti. Heyo. Nek sindenane ora kaya bengi iki guys. Pancen apa-apa ki nek digenderi karo lanangan anu bojone. Bojone iki apik tenan wis giyak. Dasare mau wis bar sungkem karo maratuwa. Ning campur darat. Ning gone Lek Wagiman. Pak, mesti to ngarepe Pak kula. Duh seneng aku. Bapakmu ya ora apa iki, guys? Mboten, Pak. Oh, engko gek ning njaba nganggo kathok cekak.
Mboten, bapak kula enten acara teng griya. Oh iya, dalang kok boys. Wah seneng aku nyang Solo Pak Wagiman nganggo kathok cekak. Wah. Apik. Ayo, Dok. Dole-doli mikul sukati siji ana Jerman pieng siang ratri Elok, ayo. Halo, halo. Untuk penghormatan tepuk tangan sekali lagi yang meriah. Hebat, hebat, hebat. Bukan main, bukan main. Wah. Doh, kemlinting kendangane. Weh, ngalih meneh lek Wagiman. Mantune kok lek Wagiman. Doh. Mas Renner kuwi guru musik ana ing universitas ing Austria. Oh, bener, guys. Nggih, mulang etnomusikologi wonten Austria, Pak. Nggih takoni dhewe mosok takon kula, Pak. Dek, kowe ketokmu karo bojomu kok rakur ngono to kowe. Mbak Kit Jamerson meneh, Duh. Duh. Dalem bujange. Inggih, wah kendanganipun kala mau kejawi ugi saking warah. Saking pendanipun Mas Wakidi Dwijo Martono. Nggih. Nggih, kakung panjenengan ugi Pak Harjito. Nggih. Saking Munjungan. Saking Trenggalek Nggih, ning Munjungan Panggul kono. Oh nggih, kula mboten. Daleme kono. Pokoke dalane angel banget pokoke wis. Mbuh kono pokoke. Aku ora ngerti. Ning pokoke munggah angel. Nggih, sampun 3 dosa tamu ten Amerika. Nah, cobi piantun Nggih. Trenggalek berdomisili di Amerika Serikat sudah 30 tahun. Nah, mula wong Amerika iso gender iso ngrebab kabeh. Kowe ora ngerti kowe kok genderane Presiden Bush. Mboten saged Presiden. Niku mboten muridé Pak Harjito. Mboten sanes. Niku Presiden Bush niku mboten peduli seni sayangipun nggih. Lah kok ndemben kula tau krungu kabar nek tak lepadu karo Saddam Hussein niku perkara rebutan kendang. Ngawur. Nggih. Dados ning kathah seniman-seniman siswanipun ugi klebet anak-anak SMA, SMP ingkang dados muridipun Pak Harjito saking Trenggalek nggih, Mbak nggih. Mas sedaya. Kula sampun nekseni piyambak awit saking budidaya panjenengan kula sowan wonten Amerika nalika semanten. Nggih. Panjenengan kelilingaken di 6 negara bagian. Wah, pertunjukan wayang elok nika nggih, Mbak. Sing nabuh khusus orang Amerika. Nggih, ingkang saya sangat niku penontonipun saged ngertos menawi wayang niku wonten filsafat, wonten sastra ingkang tinggi sangat. Nah, lah niku merga saka pambudidaya panjenengan. Panjenengan Mbak Kit Jamerson menika para sederek satu-satunya wanita di dunia yang bisa mentranskrip pertunjukan secara langsung dari bahasa pedalangan langsung dalam bahasa Inggris. Tepuk tangan. Kula kinten mboten satu-satunipun. Satu-satunipun awit kula dereng nate ngertos. Niku dados sak uni-unine dalang niku di nganggo laptop
ditayangke nganggo LCD langsung dadi penontonnya teng mriku niku iso ger-ger ngoten. Mergo saka tulisan niku mau. Gumun kula kok pintere kaya ngoten lho. Nggih, ngene sengkuni ngono wer ning nggih niku guyune telat. Nggih, margi kula mboten saged anu netik cepat. Nggih, mboten napa-napa ning telate sedikit ngene, sedidik sangat. Wah, jan. Panjenengan mboten pirsa nggih menawi dalu menika kula nggih sekedhik nggih terjemah kangge kanca-kanca saking Bank Dunia lewat SMS. Oh. Terus niki kula malah Ya ampun. pun telas anu pulsa kata sangat niki wow. Ya, coba to kaya Sibuk sangat niku. Sami sinden kula sedaya niku nggih sami SMS-an sedaya. Kowe mau awane kei pira? Niku jebulane do cocok-cocokan. Aku dikurangi 50 itu. Kurang ajar tenan kok. Wah, pimpinane sing tuwek kae kuwi. Ngopo kowe iki? Mbok kaya Mbak Keci ku lho nek SMS ki berunsur pendidikan. Lho. Ini pendidikan ya. Pemerataan. Pendidikan kok pendidikan protes. Ape. Nanging saya setuju bujangi penonton wonten Amerika luar biasa remen pentas panjenengan. Wah, matur sembah nuwun Tegesipun wayang sudah menjadi milik dunia nggih. Nggih, sampun. Lumantar ugi ingkang suwi Popadi Senawangi wonten ing Jakarta. Panjenenganipun ugi priyantun Trenggalek. Panjenenganipun Bapak Eko Cipta, nggih ta? Oh nggih, saking Trenggalek nggih Pak Eko Cipta. Wah, hebat kabeh. Trenggalek memang hebat handal. Iya, Mbak Keci. Dalem. Panjenengan badhe ngaturi sinten kadang saking PNPM. Awit dalu menika mboten masalah, mboten menapa monggo santai mawon. Mbok menawi Pak Scott utawi Pak John utawi Mbak Emi utawi sinten mawon utawi ingkang saking Trenggalek saged mawon. Oke. Terus pundi? Ngendikanipun panjenengan pinanggih sinten nggih ingkang fasilitator ingkang wonten dusun. Oh nggih wonten Gandusari napa pundi kula wau. Sinten asmanipun kula mboten ngertos. Monggo tindak mriki Mas, monggo sekedhap matur. Neneng Jenggalu Mas. Sugeng dalu. Asma sinten Mas? Nami kula Imam Muslim. Oh, Pak Imam Muslim. Saking pundi? Aslinipun kelahiran Kampak tapi domisili tiyang sepah datang Gandusari. Oh, Gandusari nggih. Panjenengan derek menika? Nggih. Nggih. Wah, memperkuat program menika nggih. Nggih. Nggih, di lapangan beneran bekerja saestu nggih. Nggih. Terus pundi kabaripun wonten kabar menapa ingkang perlu kita mangertosi saking program menika tumanjanipun wonten ing marga masyarakat wonten pigunanipun menapa mboten lan rumaos dipun bantu mboten lan wonten wujudipun menapa mboten. Nggih. Dados ngaten Mbak Yu Cange. Nggih. Bilih kahanan wonten kene desa nggih. Menika masyarakat ugi nyengkuyung sesarengan kanthi wontenipun bantuan PNPM generasi menika. Nggih. Sehingga ngantos sakmenika sampun kaleksanan menawi wujud bantuan menika sampun sebagian dipun aturaken dumateng sasaran program. Nggih, kados-kados ibu-ibu hamil, bocah-bocah sekolah niku to. Ning kados kok kula mireng wonten ingkang papan ingkang nyelempit utawi radi tebih panggenanipun ingkang angel terjangkau. Ingkang mbok menawi wonten posyandu-nipun menika wonten ngandhap nanging piyambakipun wonten nginggil. Lan caranipun dos pundi, Mas? Dados ngaten menika tepatipun wonten dusun Belik Desa Jajar ngaten. Bilih warga masyarakat Belik menika menawi posyandu kedah nempuh jarak kirang langkung sekitar gangsal kilo mandhap ngaten. Walah Gusti Allah nyuwun ngapura. Lah kuwi lah nek wong meteng pripun niku?
Lah niku mangke nggih dipun tandu menawi mboten betah nggih nyeprot teng dalan. Lah iki nek kowe kena ndoboli kowe ning dalan kowe. Ora tahu kowe. Nggih Mas. Napa ingkang perlu panjenengan aturaken sekedhik kemawon? Ngengingi bab menika panyuwun menapa kesan pesan? Tetes ngaten. Kula piyambak nyuwun dumateng warga masyarakat Kabupaten Trenggalek utaminipun wilayah ingkang pikantuk program PNPM generasi lan ugi PNPM mandiri perdesaan. Ngeten. Nggih, amargi menika nggih taksih setunggal griya ibaratipun ngaten. Ananging ingkang dipun tangani piyambak-piyambak. Monggo sareng-sareng kita sengkuyung program menika. Nggih. Kersanipun mangke saged lestari, masyarakatipun saged makmur, pendidikan maju, kesehatanipun lare-lare bayi lan ugi ibu ingkang hamil menika saged dipun napa? Istilahipun menika saged dipun sengkuyung sareng-sareng. Nggih. Wah, matur nuwun nggih. Ingkang baged ngaturaken panuwun dhateng warga masyarakat sedaya ingkang sampun nyengkuyung lan ugi pamarentah lumantar PNPN nggih Mas nggih. Nggih. Lan ugi panjenenganipun Bapak Bupati sak setapipun sedaya tamtunipun ingkang ngayomi daerah ngriki nggih. Matur nuwun Kang Mas. Sami-sami. Nggih. Awit menawi Trenggalek menika generasi yang akan datang menjadi generasi penerus yang handal. Dasaripun ing mriki kathah wewengkon-wewengkon ingkang dados sasana wisata. Alam Trenggalek yang sangat mempesona. Wah, ngono mak. Ora aneh yen to ing tembene kutha Trenggalek iki bakal misuwur ing manca praja merga pantaine sing indah-indah, prigilan sak panunggalane. Ayo Nduk, coba kaya ngapa dikumandangake lelagon Sabta Pesona. Pesona Nusantara. Eloke Kabupaten Trenggalek kaya ngapa bisa ngirup wisatawan saka manca negara kagum menyang Nuswantara. Ayo. Ayo, icih eling ora. Sabta Pesona.
Pesona Nusantara. Pesona Nusantara. Iya, muga-muga negarane awake dhewe endah neng semake warga masyarakat internasional. Heeh. Wanduk, engko disambung meneh ya, Ngger. Iya. Ayo disambung meneh. Engko nek gara-gara ya, Mak. Kusing dupa kumelun neng kentias sang opeke kaungku sagung jajan. Nanging sang tangi kibi Kala kang kala tinggal lan campo samyan etali Sukata marang sureng prangudan arum-arum ngendan wingawiyat naraja ngepalani jawata sukamulat ing palagan kayung-yun yutaning yutaning raksasa dalah prakenjang Pak Fafong. Awi cekater. Iki kok rada ngrubung aku nanging dewane kok ora genep. Kamajaya napa? Bukulun kula sampun mireng dene paduka Bukulun badhe amadya pada. Iya pancen aku wis ora dadi dewa meneh. Wah. Bukulun kanthi ananing lakon iki aku bisa maca kahanan lungguhing bebener lan adil. Gandeng sampun pratela bilih. Bukulun Sang Hyang Jagatnata semunipun doyong saking adeking kadewan. Mila kula nderek paduka kewala Bukulun. Lah piye ta iki? Melu aku piye? Kula ugi nderek paduka aku melu. Aku ya melu lho. Kok sik kowe iki apa wis mbok pikir, Kowe aja melu-melu grubyok ning ora weruh plembok. Aja lalu aburing tawon kambu sumurupa. Anane aku ora mapan ning kadewatan iki mergo aku ora seneng. Tak sawan jagat kayangan iki mengko bakal ana lalakon kang ora adil. Ya kanthi srana iku aku weruh. Mula aku sak tindake
Kaki Narada aku melu. Iku lho nderek pukulun. Wah, wis kujer iki. Enggak ndarani aku sing ajak-ajak kok. Mboten menika saking mulunge ngraos kula piyambak. Pedah menapa kula dados dewa wonten kayangan menawi pancen dipun ajani mboten jujur. Nah. Ning kowe sagah engko yen ana apa-apane. Badhe kula sangga puli Amadipati. Wah, ora dadi dewa ya ora apa-apa. Seragamku tak balekke lho. Bayu. Iya. Semono uga aku wis tanggung jawab. Ah, yen pancen mangkono dewa kayangan iki tegese pecah dadi rong perangan. Mergo sing ngrubung aku ya mung kowe Kamajaya, Bayu ya Amadipati karo Mahadewa. Lah mengko nek ana dewa liyane sing ora rujuk. Sampun tumut perkawis menika mangke. Kula piyambak ingkang sagah dados ganjel lampianipun pukulun Sang Hyang Narada. Welah dalah. Bayu sing prayitna ngati-ati ana moganing lelakon iki ya. Bintang kancing langit kelap-kelap haton lergin canging alis risang mawe gandrung sabarang katulu Endrai inggih ulun ana apa krenggosan yun pangapunten mundi dawuhipun Kanjeng Rama pukulun paduka Narada katuran wangsul malih. Lha bali piye? Saking pandugi kula mboten wurunga menawi Narada jengkar saking kayangan tartamtu namung badhe memirang jagat. Us lambemu. Aku gelem bali nanging yen to bapakmu gelem jablo cape. Perkawis menika kula mboten badhe tumut-tumut namung Narada kedah wangsul dinten menika. Nek aku ora gelem bali budi badhe kula sembadani menawi jengandika bangga kula dipun panteni Purbawasesa. Walah dalu karepe dhewe. Mahadewa piye iki kula atur lenggah prayogi Bathara Indra dudu kowe nanging aku mungsuh. Rido mawar warahan Sa